sing aran urip ya iku mati, sing aran mati ya iku urip, urip sedelo aja padha rumangsa dadi manungsa batang atine dadi manungsa batang atine sing aran urip kudu nguripi sing aran uwong uwongan ngakune umat kang diciptanan ari lagune kaya kang gawe ari lagune kaya kang gawe sing aran manungsa dudu satoan sing aran satoan dudu manungsa jare manungsa makhluk sempurna tapi lagune kaya binatang tapi lagune kaya binatang Allah kang duwe sifat ar-Rahman uga